bebarengan karo kancane lila lan legowo kanggo mulyaning negara siji telu maju papat papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge kolopis kuntul baris kolopis kuntul baris kolopis kuntul baris kolopis kuntul baris ati iki ditinggalke rasa tresno jenengan kok malah curhat to Mas lagi kosek to lah jenengan iki ketok menghayati banget bahwa niki surasane iki kaya lah ya ketok ditinggal cah etan ya iki mergo metu bawa iki mergo nganu kudu kancane musuhe uni sing sabar nah, iya. ya wis gentokno ae dingu ya uripe wong ayu sing tak tresnani neng apa seliramu tega ninggal aku gandeng priya liya selali ompake ciro luro luma luro ci Indo malah apik lambene sampeyan Mas malah do nyekel mangkal wis kesempatan yen MC Bowo iki mesti iki para-para itu pasti dahar duh Gusti kula nyanyuwun
bisa kumpul kaya wingi uni de yo ciro lu ciro ciro lu rolu rolu molu molu roci ciro ciro lu rolu rolu molu molu roci ya yoga saiki iki kalah karo mangkok kok, Dik. Weh, lha mau jenenge iki gek disugatani sope medal otomatis yo menghormati ngoten lho, Mas. Aku ya gumun mangsaku enak cah. Oh alah ya padha aku mau mangkat wis kesuken kok. Sangka Mahetan kono ki. Mahetan lho, omahe pinten, Mas? 6. Mae loro yo. Nggih, alhamdulillah. Monggo pun aturaken langgamipun nyumanggaken banget orang ngira ya Mas. Ya. Lah iya kan. Longso. Asine ku ragu-ragu tok kok. Sesuai. Aku ki menyesuaikan ngono lho Mas. Mbiyen aku nelongso ning saiki wis ora. Timbang setruk. Lah iya. Oh iya. Sita ora. Wes aku entuk nawala saka Pak protokol. Nggih. Sone dilem sik. Di? Son iki lho. Heeh. Son sistem iki jilid pira iki tak apik men iki. Oh, jilid 1. Jilid 10. Oh, jilid 10. ARS. Alah iya ya ampun. Son sejuta umat. ARS audio sound system kuwi son ingkang kondang. Ingkang wis pokoke jembenglur. Iki jilid 1 alhamdulillah iki wis pokoke ora mantra-mantra pokoke. Nggih. Monggo. Banget ora. Lho, langsung entuk. kiprahke Mas Awang.
rahasia umum. Apa itu Mas? Swanten panjenengan menika nek dimidhangetaken niku saking ketebian ngoten. Ah, Dak kaya swantene Mbak Sapa? Noni Aprilia. Sapa? Mau arep ramuni ngono ki mau. Sapa? Mbak Suyatmi. Tak cetrake nek aku los. Mangsaku lek. Lah ya Kayak iki guruku lho. oh guruku. Kayak ya guruku kok Mas. Pinter kayak pemain sulap kok, Dik. Ah, Bisa ndadekke wong dadi kirik barang ya. Wah, hebat itu. Sulapan dadi ora gur. sulapan. Wong iki ora gur duwe kesenian siji tok. Nggih. Iso nyanyi, iso nari kaya Mbak Uni. Mbak Uni. Nah, iso ngrias kaya jenengan. Nggih. Kudu entuk Iwan eneng dhisik Iwan penyanyi iso nyulap wong dadi kirik. Aku wis pulih neh iki ya. Alhamdulillah. Nah nggih, monggo Dik. Pun dadi uwong nggih. Ah nggih. Streaming lho. Aja hana bangsa uripe bangsa Sembah nuwun. Agunging panuwun wong ayu. Wong ayu sing tak tresnani Rina wangi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong asli ramu wong ayu bebucane ati ya
Meloso Tawis. Nggih. Apa Mas? Bobine Tani putra sosolen. Paten Sarimbit sampun rampung anggenipun gantos busana lajeng kiwala. Enggal dede mlebet malih. Dereng enten dereng. Oh, dereng. Mas Mul manten ki ya perlu nganggo ambekan. Nyopot benik ki ya suwe kok mang menit Oh, iya, iya. kon dadi ki ya ora iso. Kula di Sabar nggih, Pak, SMS. nggih. Di SMS nika lho Bapak Pangarso. Cek adus barang kok ya. Lebokke Mbak Uni. Wah, adus barang iki. Lah sumuk malu. Manten apa wong ngekos jane kok. Wong dinteni Kok- tamu sakmene okae kok Lah adus. ya nek gur 5 menit 10 menit ki urung dadi. Wong aku ya tahu. Oh iya. Ngadati nyucuk lampah ngono kuwi Weh, kan mantan ngono kuwi ya urung dadi. Lah apa nganggo awake dhewe plat iki nomor kan- Jakarta Semarang? Ya, wong jenenge wong nyucuk ki ya mudeng sela-selane manten didandani manten arep ganti busana ki mudeng. Kowe iki lek telas cucuk lampah to kok ongah-ongo ngono lho. Aku arep belani sapa bingung iki. Lah kowe tau nyucuk to? Nek aku belani kowe protokole kono. Protokol iki dianggep bae ora eneng. Oh iya. Ha iya ora Nek- eneng. Lah kira-kira mangkat jam piro nek protokole ra eneng iki? Ora bar. Mulih nyang manggung. Lah Nggih, iya. kepanggih nggih Pak, nggih menika keluarga saking pundi Pak? Keden. Oh, Soko Galombo. Oh, saka Galombo. Nggih, nggih, nggih. Kiai kono ki budaya kabeh, mbok bilih mengke kersa berkahi nggih Pak nggih. Nggih pun monggo mengke pokoke sing kulinten bawa napa Apa sing nyanyi. sing plinten iki apa ki, Mas? Kulinten ki kulino. Oh, kula krunguku plinten ki apa ngono lho. Kulinten. Yo tutuke. Ane apa sliramu tega ninggalku kaya tangga Ojo gawe gelo ati. Aku ora kecancil. Lah wong kuwi sakmu wit mbiyene sakmono ki gak iso Cah gedhe kok. kuntet ngono. Kok kowe melu sakrilae apa pusat praile? Lah iya, ditilap ya. Padha aku. Kuwi mbiyen ya kancaku lawas mbiyen. Oh iya toh. Heeh. Weh, kawang. Jare kayak senggaan Mas. Apa Mas? Ciwalakaci koko beluk. Oh, Saiki iki senggaang sing anyar mboten ngoten niku. Iya, Nduk. Bobok tumpuk ngono. Apa yo eneng wong yahene kok bubuk tumpuk. Kaya ngene lelakonku. Piye ngopo Mas kok dadak ketemu. Iya. Yen pancen ditinggalke. Gawe kelo ati salawase. Sakrilah ya. Kok kowe wis ora rasa. Aku arep nyanyi pas ki mau tak eling-eling. Mergo. Lanjut yuk. mergo saiki wis dadi menungso. Oh, menungso. Ndek iki kan cek dadi kirek. Kira kowe cilik Eli. budikan. Ya, Dik. Situ ora. Lanjut. Iki wis paripurna kok ya. Lilo aku kudu lilo Ya
Dukuh Keden bersama Yunani TV. Manis dik, kowe pancen manis, tambah manis yen ora seger lamis, yen mesem ngungkuli madu kaya bisa rentoke jantungku. Ayo lek sakrila lho iki. Ya. Sawindu suwe lawase kowe lunga ora ate aku wong manis pepujanku atiku susah namung menunggu kabarmu. Matur nuwun cek. Nah, lek uun, iki ya uun iki ya uun. Uun. Padha. Kene uncek, kono untari, padha-padha. Aja. Aja semenang wong gagas. Rasanaku ira. Kalayu. Rapi gerta berceder. Bisa sumane kuat
mari rasa kangen rabi samari amung sliramu kang bisa nabati Yo, hae hae. Aja semelang wong bagus. Tresnaku iki bakal ayu tak ora tak suwe aku kali tak ya. Bisa sumanding ana ing sandingmu. Jiwa lakaci koko belok jeleng-jeleng. Anu butuhe, alah apalane kuwi. Lebokno Cahayu. Jane-jane Iya. kowe nang endi saja yuri kali hatiku Kae ngono, Dik. Jan-jane Iya. kowe nang endi Iya. lekatmu
besar saking Sragen. So
iki ya dadi apa awake dhewe pisah sik ya ki ya. Aja pisah sik kudune ya. Heeh. Lah ya sementara pisah sik. Sebentar. Ya. Eman jatiku simpen